Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Summa yansibu maka kari-kari masang sopo Allahu Gusti Allah al-mizana ing timbangan watas khosulan mencorong opo al-absaru piro-piro paningal ilal kutubi tumekamaring piro-piro buku catatan amal at-taqau anata tumiba opo kutub pil yamini ing dalem tangan-tangan au fil simali atawa tangan kang kiwa. Summa ila lisanil mizani maka kari-kari itu mekamaring ila timbangan ayamilu anata condong opo lisan ila jani bisayyiati itu mekamaring arah-arahe piro-piro kang ala au ila jani bil hasanati atawa kalawan arah-arahe piro-piro kebagusan wayahkumu lan ngukumi sopo Allah ing sira kabeh bainahum ing dalam antarane makhluk bil adli kalawan adil wa awaluma lan utawi kawitan perkara yukdo kang den putus opo ma fil mauqifi ing dalam gon ngadeg pisolati ing dalam iku tetep ing dalam masalah salat. Summa ba'daha maka kari-kari ing dalem sawuse salat ada awa utawi piro-piro ngaku-ngaku min qatlin nafsi saking mateni awak-awakan bigoiri nafsin kalawan tanpa hak. Summa yusakuna maka kari-kari den giring sopo makhluk ila siroti tumaka maring wat. Lalu Allah mendirikan timbangan amal. Melihat itu semua mata memandang dan berpikir apakah buku amal mereka jatuh ke tangan kanan ataupun ke tangan kiri. Lalu mereka berpikir lagi apakah lidah timbangan akan condong ke arah kejelekan ataukah kebaikan. Allah Subhanahu wa ta'ala akan menghakimi mereka semua dengan adil. Wa yahkumu bainahum bil adli. Yang pertama kali urusan yang akan dihakimi di padang mahsyar adalah tentang salat. Lalu dilanjutkan dengan tentang tuduhan dan pengakuan seperti pembunuhan dengan tanpa hak. Setelah itu mereka semua akan digiring ke jambatan Sirat yang berada di atas neraka jahanam. Wahwa utalan utawi Sirat iku jisrun jembatan mamdudun kang den pasang kang den dadiaken alamat ninarin ing atase tengahe neraka wa bainal mauqifi lan ing dalam antarane ngadeg wala jannati lan surga. Pa inna naro maka satuhune neraka bainahuma iku tetep ing dalam antarane mauqif arokun tur piro-piro leuwih tipis min sa'rotin ketimbang saking rambut wa ahadda lan leuwih landap minas saifi tinimbang saking pedang bahwa maka utawi Sirat iku mislu Musa madani landepe peso cukur pannajuna maka utawi piro-piro wong kang selamat iku yajujunahu bakal ngalewati sopo najun ing Sirat kalam hatil basori kaya hale madani sakidep mata. Summa kalbarki maka kari-kari kaya kilat. Summa karihi maka kari-kari kaya angin. Summa katoiri maka kaya kayi manuk.
summa kal khoili maka kaya jaran, summa yazuzunahu maka kari-kari bakal ngalewati sopo najuna ing sirot sa'yan hale melaku cepat, summa mansyan maka kari-kari lumaku alon-alon, summa haban maka kari-kari merangkap, summa jahfan maka kari-kari merayap. Bahwa maka utawi najun iku yataparawatuna beda-beda sopo najun kal halikina kaya madani piro-piro wong kang rusak. Paminhum maka iku setengah saking halikun man utawi sopo bawang iku yukabu den kang den jungkelake sopo man bi awali kodamin kalawan kawitane delamakan. Wahwa lan utawi man iku alladzi yakunu kang ana sopo man iku akhiril khorizina akhire piro-piro wong kang metu minan nari saking neraka. Wa minhum lan iku setengah saking halikin man utawi sopo wong iku yukabu kang den jungkelaken sopo man ing da akhiri kodamin ing dalem akhire delamakane man. Payakunu maka ana sopo man iku awalal khorizina kawitane piro-piro wong kang metu minha saking nar. Watapawutu lan beda-beda opo almururu lewat bihadas bitafawutin kalawan milang-milang beda-beda bil a'mali solihati ing dalem piro-piro amal soleh wal a'rodi lan mento an hurumatillahi ta'ala saking piro-piro kaharamane Allah ta'ala. Idahutirat ing dalem nalikane den kerentegaken apa hurumat alal kulubi ing atase piro-piro ati. Jembatan ini berada di antara padang mahsyar dengan surga, sebab neraka tempatnya ada di antara keduanya. Fisiknya sirot lebih tipis dibandingkan rambut dan lebih tajam dibandingkan peso cukur. Adapun orang-orang yang selamat melewati jembatan ini bermacam-macam. Ada yang berjalan secepat kedipan mata, ada yang seperti kilat menyambar, ada juga yang seperti angin, ada yang seperti burung, ada yang secepat kuda berlari, dan ada yang keadaan dalam berlari, berjalan, merangkap, merayap. Intinya, mereka bermacam-macam cara untuk selamat, sebagaimana mereka orang-orang yang hancur. Sebagian dari mereka ada yang dijatuhkan ke dasar telapak kaki. Orang seperti ini adalah salah satu ciri orang yang akan keluar paling akhir di neraka. Ada pula yang dijatuhkan pada samping telapak kaki. Orang seperti ini adalah ciri orang yang akan keluar pertama kali dari neraka. Intinya, cara umat manusia melewati jembatan bermacam-macam cara, tergantung amal baiknya dan usaha menjauhi larangan dan keharaman Allah saat di hati terbesit. Wa awaluman lan utawi kawitane wong yati kang teka sapa man ilan nari tumeka maring nara iku Qabil aladi kotala kang mateni sapa Qabil akhohu ing sedulure Qabil Habilun yaiku Habil bigoiri hakin kalawan tanpa hak li'annahu karena satune Qabil iku awaluman kawitane wong adharo kang ngadohiraken sapa man hadil haslata ing iki perkara mateni. Wahadalan utawi iki Qabil iku awaluman kawitane wong yadhuluha kang manjing sapa man ing nar minal ingsi saking golongan manusia.
Wal iblis ulan utawi iblis huwa ya iblis iku awaluman kawitane wong yadhuluha kang manjing sapa man ing nar minal jinni saking golongan jin. Paman maka utawi sapa wong kana kang ana sapa man ae falladhi kana kang tenemu sapa man ae falladhi tegese utawi kang wujida kang den temu sapa man minal malaikati saking pira-pira malaikat wal jinni lan jin wal insi lan manusia. Fa innahu maka satune khalqak iku yatala sauna bakal pada mati sapa man ayamutuna tegese pada mati sapa man. Lakin layamuta tetapi ni ora mati sapa ahadun wong sewiji minal malaikati saking malaikat qoblat nafkhatil ula ing dalem sadurunge tiupan kang awal. Bal biha balik ing kalawan nafkhatul ula ilham la ta'arsid angin piro-piro malaikat kang jaga aras. Wal malaikata arba'ata lan piro-piro malaikat kang papat. Painahum maka satuhune hamlatul arsi wal malaikatil arba'ah iku yamutune mati sapa hamlatul ars ba'daha ing dalem sause tiupan awal. Wayahyu nalan urip sapa hamlatul ars qabla nafkhatil saniyati ing dalem sadurunge tiupan kang kaping 2. Wal akhiruman lan utawi akhir makhluk yamutu kang mati sapa makhluk iku malakul maut malaikat maut. Kada kaya iki katerangan. Kala wis ngadawu sapa al-Sarqawi Imam Sarqawi wakila lan den ucapaken inna hamlatal arsi satuhune opo inna hamlatal arsi satuhune pira-pira makhluk kang jaga aras nyangga aras iku layamutuna ora mati sapa hamlatul arsi li annahum kana satuhune hamlatul arsi iku khaliqu den dadiakan sapa hamlatal arsi lil baqoi maring arah-arah tetep abadi. Orang yang pertama kali masuk neraka adalah Qabil, anak Nabi Adam, yang telah membunuh saudaranya yaitu Habil secara zalim dan tidak hak. Sebab dia adalah orang yang pertama kali menampakkan kriminal pembunuhan. Dia adalah orang yang pertama kali masuk neraka dari kalangan manusia. Adapun orang yang pertama kali masuk neraka dari golongan jin adalah iblis. Makhluk yang akan ditemukan meninggal dunia pada hari penghabisan adalah malaikat, jin dan manusia. Akan tetapi tidak ada satupun dari malaikat yang meninggal dunia sebelum tiupan sangsakala yang pertama kali. Mereka hanya akan mati di saat ada tiupan tersebut, kecuali malaikat penyangga aras, hamlatul arsi, dan 4 malaikat tambahan. Mereka akan meninggal setelah tiupan pertama dan akan dibangkitkan sebelum tiupan kedua. Malaikat yang terakhir kali meninggal adalah malaikat maut. Sebagaimana penjelasan Imam Sarqawi, ada yang berpendapat lain bahwa malaikat hamlatul arsi tidak akan pernah meninggal sebab mereka diciptakan untuk abadi. Paman maka utawi sapa wong iku kana ana sapa man iku pasikan wong kang pasik ai horijan tegese kang wong kang metu anil amrillah saking perintah Allah birtika bikabiratin kalawan ngelakoni dosa gede au isrorin atawa netepi ala sogiratin ing atase ngelakoni dosa cilik. Walam taglib lan ora nana ngelindih opo ta'atuhu piro-piro ta'ate man ala ma'asihi ing atase piro-piro maksiate man lam yabko maka ora tetep pinnari ing dalam neraka. Lam yabko maka ora tetep ora abadi sapa man pinnari ing dalam neraka. Ba'dal hisabi ing dalam sawuse den hisab. Bada parogi mikdari dan bihi tegese ing dalam sawuse rampunge kira-kirane dosane man li anna dalika karena satuhune mengkono
birtika bikabirotin ilaih ikulah yuhrizuhu orang ngetoaken dalik ing eman anil imani saking iman ila ida i'tiqoda angin ing dalem nalikane nekadaken sapa man hahilal maksiati ing halale maksiat sawaun kana iku pada uga anak maksiat iku kabirotun gede au sogirotan atawa iku kabirotan gede sogirotan atawa cilik li'annal imana karena satuhuna iman ing dal ashiroti ing dalam munggu ulama asy'ari wa muhaqqiqi lan pira-pira ulama tahqiq al maturidiyati kang bangsa ulama maturidi iku tasdiku beneraken bil qalbi kalawan ati pakot maka cukup wa amal ikraru lan anapun utawi ngaku kalawan lisan minal qadiri saking wong kang kuasa bahwa maka utawi ikrar iku surutun dadi syarat li ijra'il ahkami kedue ngelakone pira-pira hukum adunyawiyati kang bangsa dunia alati kang iku min jumlati wujubi i'tiqadin tetep saking gemlangane alati iku min jumlatiha tetep saking gemlangane alati wujubal i'tiqadi utawi wajibe i'tiqade man annahum satuhune man iku gueru mukhallidina ora kang langgeng pinnari ing dalam neraka pamangkan apa sikon barang siapa yang statusnya fasik adalah seseorang yang tidak taat pada patuh dengan perintah Allah disebabkan pernah melakukan dosa besar atau terus-menerus melakukan dosa kecil. Di samping itu, jika ditimbang ketaatan dan kemaksiatannya lebih banyak maksiatnya, maka dia tidak akan hidup abadi di dalam neraka. Setelah semua dosa yang pernah ia lakukan telah terbalas, sebab kefasikan tidak akan mengeluarkan dari keimanan kecuali saat dia melakukan kemaksiatan. Dia meyakini bahwa yang ia lakukan hukumnya halal, baik dosa besar maupun dosa kecil. Karena menurut ulama Asy'ariyah dan ulama ahli tahqiq dari kalangan Maturidiyah, iman adalah membenarkan dengan hati saja. Adapun pengakuan dengan lisan bagi orang yang mampu adalah suatu syarat agar dia menjalankan hukum-hukum yang ada di dunia. Yang mana salah satunya adalah wajib meyakini bahwa seseorang fasik selama masih memiliki keimanan di dalam hatinya tidak akan hidup abadi di neraka. Wa ing kana lan ing dalem nalikane ana opo al imanu iman huwa ya iman iku atas diku meneraken lazima maka tetep opo Allah yahruja nyenta ora metu sopo al abdu hamba anil itisopi saking persipatan bihi kalawan iman ila bima angin kalawan barang yunafihi kang ngenafiaken opo ma ing iman minal kupri saking kupur wa huwa lan utawi kupur iku ada mutasdik ora anak beneraken bima kalawan barang-barang ulima kang den weruhi daruratan kalawan pasti opo maji Nabi sallallahu alaihi wasallam tekane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bihi kalawan gawama awil imtinai atawa nyegah min sartiha saking ngelakoni sarate iman wahwa lan utawi sartihi iku atnatku ngucapaken bitas bisahadateni kalawan sahadat loho ma'al kudrati lan sertane mampu wakamalan kaya kaya barang annal usata kaya satuhune pira-pira wong kang maksiat minal mukminin saking pira-pira wong kang iman iku lahuluda ora nana langgang iku tetep lahum kedue mukmin kedue usah pinnari ing dalam nalika kada kaya usah
As-syafaatu utawi syafaat la tasilu ora bakal tumeka opo syafaat lil kufari maring pira-pira wong kang kafir. Qala ta'ala kaya dawuhan Allah ta'ala pamatan fa'uhum syafa'atun syafi'in. Pamatan fa'uhum maka ora manfaate ing kufar opo syafa'atun syafaat as-syafi'ina pira-pira wong kang nyafaati. Ketika iman definisinya adalah membenarkan, maka seharusnya seorang hamba tidak akan keluar dari status keimanan kecuali dengan melakukan hal yang berlawanan. Kafir tidak membenarkan atas segala urusan yang dibawa dan disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW, atau tidak mau melakukan syarat iman, yakni mengucapkan 2 kalimat syahadat bagi orang-orang yang mampu. Sama halnya dengan para pendosa dan kalangan orang-orang yang beriman, mereka tidak akan abadi di dalam neraka. Sama halnya dengan syafaat yang tidak akan sampai pada orang-orang kafir. Maka tidak berguna bagi mereka syafaat pertolongan dari para pemberi syafaat itu adalah dawuhan Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.